tidak pakai lama. Masih sesarengan Lokananta campur sari.
beksan rumiyin panjenengan ingkang lho. Oh mangke mawon. Banduan nggih Pak. Nyuwun tembang napa? Tidak minta. Nggih ngeten lho sing kula suwun iki nyawer tok mboten nyuwun lagu. Niki Mbak Ida. Siap. Saripe Sanggrahan kepengin duet karo Mbak Ida. Oke, Pak Monggo Agus. Bapak Agus, iki Saripe Tanggrahan. Monggo Pak Agus. Monggo. Bapak Kepala Desa Sanggrahan. Nggih lho enggak. Monggo Pak Agus. Kesan nyanyi piyambak monggo Pak Agus. Nggih. Dalam Pirang-pirang dapur kan aku sarip kok ora katon. Sajak iki sarep arep teko kene gak kidon. Ayo sarep. Anakku ger. Tak coba lena. Iki aku dikepuki lurah Gedangan, Pak. Perlune lurah Gedangan akeh pajak. Walah wis lali lek dadi sarep nang situ. Aduk wis macak tuwek dadakno Pak Agus ora gelem. Daslo. Jangkrik. Jangkrik dhewe. Maling. Lamene dijangkrik. Nyolore. Kakine sing ojur ngalor ya apa? Iki sapa neh ya gitu. Bener sarep pancen maling. Tapi dikekno fakir miskin. Loh, lah kok Anakku ger sarep. Anakku ger. sing sungkem anake. Oh tak pikir lek aku sing sungkem. Wale. Sing kliru sapa? Sampeyan mriki. Anakku sarep. Maksudnya sing sungkem kuale, sing sungkem ki anake. Sing sungkem anake nang mbokne. Lah, Aku isin nang ulek sampai lagi gak sungkem sarep iki. apa? Golek ada kinang. Lanjut. Nggih matur nuwun. Pak Agus, mboten siap nyari Pak Agus. Oh Prei. Saripe kademen. Apa beda? Saripe. Dalane ndi nak dalane mana dalane? Dalane kleru. Dalane kene lho, Mbok. Dalan munggah panggung di sele. Oh kene ta? Kono lho. Kene ta? Ora ana dalane lho nak. Munggah sik. Ngono lho, sareng ngono lho dalane mubeng rono. Oh dalane mubeng rono. Iya. Oh tuwek dadi gak. Kliru, Mbok. Mbok. 12. Kene lho. Ngono. Iya. Aku diumet-umetno arek-arek. Arek-arek lah kurang ajar arek. Nanti oh rene ta. Sing disirek dalane mari. Iki. Oh kene ta. Iki lho. Kesetrum kok kesetrum. Ketularan Kimberly sih mbone sarep iki. Oh iki dalane. Anakku sarep ora ono sing wani nek sing dadi mbokne aku. Rei. Spesial Bapak Agus Saripe Sanggrahan. Iki trito tinggalane jaman kuno.
Iya, dari kira sampun paripurna kangge supados suasana langkung regeng malih. Monggo kula aturi minggah dhateng pepanggungan sedaya artis-artis saking Lokananta Campur Sari Sepoti Cak Bro.